Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa jam'il malaikatil muqarrabin wa ali kullin wa ashabi kullin wa atba'i kullin wa ila hadrati abina sayyidina Adam wa ummina sayyidatina Hawa wa ma tanasalu bainahuma ila yaumiddin summa ila hadrati sultanul awliya'il arifin al muqarrabin saykhuna Syekh Abdul Qadir Jilani wa jam'il awliya'i tis'ah fi Jawa wa jam'il awliya'i fi Madura summa ila hadrati wa ila arwahi ahli kubur kula panjenengan mbah-mbah kula panjenengan tiang sepuh kula panjenengan sederek kula panjenengan sesepuh fi wilayah Pakisaji wa khususon sahibil mawaqi masjid al-ihsan lan ingkang amal jariyah sedoyo jamaah ingkang rumiyi kula panjenengan min jami'i ala ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha kaffatan ammatan anna Allah yataghasha lahumur rahmah wal maghfirah wa yuskinhumul jannah ma'al anbiya wa syuhada was salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami ya Rab bibil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal
أهوالي مقتحمي يا رب بالمصطفى بلغ يا الله واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Para alim, para bini sepuh ingkang sanget kawula taati, Bapak Ibu sedaya jamaah ingkang kawula mulyakaken, ingkang kawula hormati. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah naktiraken kita pinanggih lenggah thalabul ilmi. Mugi-mugi pinanggihan sae dicatet Allah dadosaken amal ibadah ingkang pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya jamaah Allah paring umur barokah, pinaringan seger waras, rezeki kathah barokah, putra wayah mugi Allah paring nasib sae dunya akhirat. Ya Allah, sawanci-wanci Allah nimbali kula panjenengan pinaringan tetep iman, Islam, husnul khotimah ya Allah. Biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halaman ngaji nomor 194. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu hadal kitab rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatul jama'ati. Bab kang kaping 9 nerangaken fadilai salat jamaah, sehingga prayoga banget dilakoni dening saben-saben wong muslim. Keutamaane salat jamaah bagus sangat saini lek dilampai setiap tiang Islam. Wa an Abi Hurairah lan diceritakan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala wis ngendika sapa Abu Hurairah, ausoni wasiat ni ingsun Abu Hurairah habibi so kekasih ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah li maring ingsun sahabat Abu Hurairah, ya Abu Hurairah tahi Abi Hurairah, shollis salat salat sira ing salat ma'al jamaati sarta jamaah. Walau kunta jalisan senajan ana sapa sira Abi Hurairah jalisan iku kang lungguh. Fa inna wa ta'ala krana satuhune Gusti Allah taala iku yuktika bakal paring sapa wa ka ing sira Abi Hurairah bikulli salatin kelawan saben-saben salat ma'al jamaah sartani jamaah sawaba khamsin wa ishrina salatan ing ganjaran 5 lan
ing ganjarane 5 wa isna 20 salatan apane salat bi ghairil jamaah kang ora kanthi jamaah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, hadis niki saking sahabat Abu Hurairah, aku ku dipeseni diwasiati kekasihku ngene iki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku dawuh nang aku, ya Abi Hurairah, salato ya lek salat sarana jamaah senajan awakmu lungguh. Sebab Allah Ta'ala niki paring nang wong sing salat jamaah niki setiap salat jamaah sepisan Allah paring ganjaran selawe salatan sakliyane jamaah. Nah, maksudnya panjenengan salat jamaah sepisan niki ganjarane padha karo salat diwian ping selawe. Jenengan salat dhuhur jamaah sepisan bandingane salat dhuhur ping selangkung salatan bi ghairil jamaah sakliyane jamaah. Kula ngeten jenengan saged paham. Jenengan sembayang jamaah sepisanan tok niki jamaah. Jenengan langkung sae tenimbangane salat kiyambaan ping selangkung. Si apian sepisan salat jamaah. Mulane di hadis lintu. Terusipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatur rajuli ma'al jamaah khairun min salati arba'ina sanatan fi baiti munfaridan. Tiang kakung salat jamaah sepisan tok niku luwih apik timbang salat dik griyane 40 tahun munfaridan piyambakan. Jenengan salat maghrib sepisan tok jamaah. Terus sembayang di omane 40 tahun kiyambaan. Seapian sembayang maghrib jamaah sepisanan tok niki. Kula ngeten saged dipaham? Mulane lenten tiyang boten jamaah niki Kanjeng Nabi ini duka. Tarikul jamaati min ummati la yajidu rihal jannah. Lek umatku senengan ninggano salat jamaah besok lek mati gak bakal mambu ambune surga. Wa in kana amalu aktsar min ahlil ardi, senajano amal kebagusane iku luwih akeh timbangane ahli bumi, tapi gak selem jamaah gak bakalan lek mati mambu ambune swarga. Naudzubillah min. Ini Kanjeng Nabi sing dawuh niki. Jenengan salat maghrib sepisan jamaah diku luwih apik timbang sembayang di omah 40 tahun diwian. Aja ngremaken jamaah nggih. Mboten bareng ngremaken salat jamaah. Ayo muga-muga jenengan kalian dipun takdir haji sedaya. Saged umroh sedaya. Di ngriko niku di Mekah Madinah jarang tiang niku mikir nyambut gawe. Sing dipikir niku jamaah. Lah lha ngriki lak boten. Sing dipikir apa? Nyambut gawe gak pati mikir jamaah. Muga-muga ngajin manfaat nggih. Niki Kanjeng Nabi sing dawuh niki. Teng sahabat Abu Hurairah dawuh Abi Hurairah, salat jamaah senajan ambek lunggu, senajan kalau lunggu, panjenengan muga-muga boten enten sing kena asam aurat. Sing kena asam aurat ngeten niki panjenengan beto kursi kali lunggu. Niki perintah Kanjeng Nabi, walau niki lau gaya, bahkan kali lunggu. Niku saking utamane salat jamaah. Mulane Rasulullah dawuh lek ana wong lanang sembayang jamaah di masjid sepisanan tok niku luwih apik timbangane salat di omah 40 tahun ijenan. Napa ijenan niki? Nggih kiyambaan nggih. Lek ngoten niki jenengan kepingin jamaah napa kepingin mboten? Kepingin jamaah nggih. Mugi-mugi istiqomah jamaah. Kanjeng Nabi nggih dawuh,
man shalla sholatil khamsi ma'al jamaah falau khamsatu asya. Kanjeng Nabi dawuh wonten hadis lintu, sapa wong sing sembayang 5 waktu sarana berjamaah Allah paring hadiah 5 macem. Sapa wong sing sembayang 5 waktu sarana berjamaah Allah paring hadiah 5 macem. Nomor setunggal niku la yusibu faqrun fid dunya. Nomor setunggal niki gak bakalan melarat uripe di dunya. Niku pertama. Gak bakalan soro urip di dunya. Wallahu a'lam. Kiai-kiai niku Pak, jamaah dijogo Pak. Sembayang 5 waktu niku yai niku dijogo jamaah. Alhamdulillah boten nate tumon niki kula kiai dodol es oyen niku. Tumon kiai dodol es oyen. Boten tumon. Napa sebab jamaah dijogo. Panggilane dipun gatekaken. Muga-muga barokah nggih. Nggih. Pengkiyaan ngalor ngidul ngaji alhamdulillah nggih balak-balik diumrohaken tiyang. Alhamdulillahirabbil barokah salat jamaah. Mugi-mugi kita niki ditakdir Allah seneng salat jamaah. Kula sik kapanane niki lah salat iki ya asar. Kula tepak badhe ngaji teng Bulawang, kula salat asar ngriki. Alhamdulillah kathah ternyata. Sik kali baris langkung niku. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah berarti tiyang ngriki seneng jamaah nggih. Insyaallah la yusibuhu faqrun fid dunya. Maksimal wong ahli salat jamaah niki uripe gak duwe utang. Uripe napa? Boten gada utang. Pokok lek enten tiyang gak seneng jamaah kata utangi, Pak. Ya wong boten nakut-nakuti kula niki. Niki titenane mek ngoten tok. Kula niki lak wonten adik ngadi langkung niki wonten panti asuhan niki lho niki Mbah Yai Wahab niku subhanallah nggih boten gadah Tegal sawah tupi jamaah istiqomah masyaallah nggih boten nate kekurangan boten tahu sambat niku nggih mek bangkiaan mulang ngaji Allah paring barokah. Nah niki Kanjeng Nabi sing dawuh ni. Sing nomor kalih tiyang sing ajeg salat jamaah niki yarfa'ullahu ta'ala anhu adabal qabri. Diangkat kali Allah bisule sedo siksa kuburi. Wong ahli salat jamaah niki besok gak bakal nemu siksa kubur. Malaikat takon niki isin dewi. Arabta Muhammadan Ronang Nabi Muhammad qalu ngucap abduka wa rasul Abdullah wa rasuluh. Nabi Muhammad hamba Allah ki utusane Gusti. Terus malaikat sejane awakmu iki tempate neraka. Berhubung barokah salat jamaah napa ngelakon napa sidawuh Kanjeng Nabi iku lho abdalahu bil jannah diganjam be Gusti Allah ditempatan di surga sampeane. Sae napa sae? Barokah napa ni? Salat jamaah. Besok takoni malaikat mungkar nakir marrabbuka sapa pangeranmu? Allahu rabbi wa man nabiyuka sapa nabimu? Wa Muhammadun nabiyyi wa ma imamuka apa panutamu? Wal Qur'anu imami wa ma dinuka apa agamamu? Wal islamu dini wa ma kiblatuka apa kiblatmu? Wal ka'batu kiblati wa man ikhwanuka sapa dulurmu?
wal muslimuna wal muslimati kulluhum ikhwani. Mpun lek pun nem perkara niki pertanyaan niki lolos bareng salat jamaah, malaikat langsung naumatal ars. Wis turu kok turune kemanten anyar, turu dik kuburan ratusan tahun boten kerisi. Napa boten kerisi niki? Boten kerasa. Ari kala kiamat dumugi kaget qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal. Saking kagete barokah napa? Barokah salat jamaah. Muga-muga istiqomah salat jamaah nggih. Turu dik kuburan ratusan tahun, ribuan tahun boten kerasa, Pak. Nabi Uzair alaihi salam melaku di pinggir segara kesel senden dik kayu mari ngeten dipunut nyawa kali Gusti Allah angsal 100 tahun dipun bangsulaken malih. Lajeng ditakoni kali kam labista ya Uzair kon senden dik kini pirang tahun. Qalu labistu yauman aw ba'da yaum. Kula senden iki Gusti setengah hari paling dangu sedinten. Qala mi'ata labista mi'ata amin kondek kini 100 tahun Uzair. Fandur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Delon wadai panganamu mari ngoten niki ombenan napa fandur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Delon nang panganamu ombenamu wis ajur kabeh wadah-wadahe ajur. Nopo keranten wis 200 rumangsa namung setengah hari para rawuh. Saking nikmati. Mula ini hadiah Allah ingkang paling istimewa kagem tiyang mukmin niki kematian al mautu rahatul mukmin. Kematian niki kesenengane tiyang mukmin, kenikmatane tiyang mukmin. Tapi kula panjenengan lasik wedi ya nggih. Nggih, jenengan pun wani mati ya. Dereng sami Pak. Muga-muga umure barokah nggih. Kagem ibadah Allahumma amin ya Allah. Pun sing nomor 3 tiyang sing ahli salat jamaah yukta kitabahu biyaminihi. Besok nampa catatan amal niku ditampa kali tangan tengene. Besok nampa catatan amal ditampa kali tangan tengeni. Kapan? Ki besok teko kiamat. Panjenengan besok mulai sedo malaikat sadurunge malaikat mukarnake namine malaikat ruman. Tiang nik alus. Samoga Khalili sing meninggal ngeten khol awakmu tuliso amalmu sing sangka donya lek apik ya apik lek elek ya elek. Kula takon malaikat lek nulis kali nopo, kulpene pundi, mangsine pundi, bukune pundi. Pulpene iku Khalili drijimu pinuduh niki, mangsine idumu, bukune dipun suwekaken kain kapan. Jenengan lek nampani tiyang sedo niki kain kapan ini ku di pancet tali pancet nopo dibuka ngapunten Yai Mudin didakoki kula bar niki lek sik nunggu keluarga la tasuddan katfi ra'si terus mayit niki tolong yo ojo kok buntaleni temen kain kapan dik siraku sadurung dikonang kuburan. Aku tak mandang keluarga, mandang anak putu ngoten. Lek pun badhe disolati badhe beto kae di taleni kain kapan ini. Di ngriki langsung ditaleni wutuh napa tisik disisa sirah ini. Napa? Tasik disisa nggih. Bagus niku. Niku pesene sing sedo niki la tasduka fi ra'si. Ojo kok tang temen kain kapan di dur siraku. Aku iki terakhir kaline mandang anak putuku. Ojo kok talen dhisik nangis, Pak.
Besok jenengan besok lek sedo niku bakal ngoten, Pak. Nggih, Pak. Gitu kok kapan nih? Wong sedaya niki nggak melok duwe, nggih. Muga-muga husnul khotimah. Lha niku pundi pulpene? Dijimu pinodo mangsine idumu. Terus bukune dipuntul kesuaken kain kapane. Lungguh lho niku besok. Lek sing ahli ibadah kok panjenengan niki ngadep ngulon, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, aku mati ta. Lek sing kalih pitulungan ngadep ngetan, dendi aku iki kok petengkep sembarang kalir. Masya Allah, muga-muga pinaringan sae sedaya barokah salat jamaah pikantuk ridane Gusti Allah, dadi wong sing bahagia dunya akhirat. Ya Allah. Pun wis ayo tulis so. Sing napa sing kula tulis riyen malaikat? Sing apik. Sing apik lek nulis niku metenteng cepet oleh 10 lembar mesem. Alhamdulillah lumayan. Mari wis tulis so. Sing elek, Masya Allah, nulis elek sampai 20 gak mandek-mandek. Akhirnya mandek dhewe. Lu kok mandek? Isin malaikat ki seplok colong minggo ben. Ngertos ngeten iki. Tak tapuk cangkemmu kapok kon. Biyen nglakoni dosa itu gak izin, saiki nulis awale dhewe kok izin. Tulis mlaku kiambak para orang. Naudzubillahi min. Pun lek pun mantun dilempit kalian malaikat ditok kali kukune mayit niku tek dikalungaken wonten dik gulune sampai kiamat. Al-Qur'an Allah dawuh wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhrijalahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Niku sing dawuh Gusti Allah. Ngapunten, muga-muga manfaat ngaji niki. Lha niku besok wong sing ahli salat jamaah yu'ta kitabahu biyaminihi, nampi catatan amal ditompo kali tangan tengene. Les tompo kali tangan tengene wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dipun temuaken kali keluarga anak bojone kadaane seneng bunga. Allahumma muga-muga seneng bunga nggih. Lha niki wong sing ahli jamaah. Allah. Mulane jenengan lek basuh tangan tengen ari kala wudu lak wonten doa niku Pak. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabai yasira. Jenengan hafal mboten Pak? Bu? Jenengan diwaca napa mboten? Dereng nate kula paring donga-donga di wudu niku apa? Napa? Nate. Nate to dereng? Supe nggih? Nggih, lek dereng kula paringi malih, Pak. Kersane ditumpuk masih boten diwaca, sing penting gadang ya. Ya Allah. Sing nomor pinten? Sing nomor sekawani ya muru ala sirat kal barqil khatib. Lewat di uwat siratal mustaqim kados dening kilat. Sinten niki? Wong sing ahli salat jamaah. Mulane Rasulullah niki merentah saestu salat jamaah ni. Lewat wonten wat siratal mustaqim perjalanan 3000 tahun uwate niku cilik, luwih cilik timbangane rambut siji disigar 7. Wallahu alam. Kita pengoten. Niku tiang sing ahli salat jamaah ni langsung di surga. Malah di setengah riwayat niki gudo malaikat. Napa gudo malaikat niki? Jare malaikat, "Harik, ayo sing anu di depan maju." Digudo mbek wong sing ahli salat jamaah di masjid ini. Takut ngoten. Maju. Enggak takut. Takut apa? Takut roto. Takut gagar. Orang yang duduk roto ini geger. Gagar. Napa Jawi ni roto niki? Bahasa Indonesia napa roto niki? Bahasa Indonesia napa roto niki? Jatuh. Dawah, lek basa dawah nggih. Lek bahasa Indonesia napa? Roto. Jatuh. Oh, tak pada meduru geger.
gagar. Gagar. Kula kinten lek Indonesia gagar. Rutung nggih. Takut jatuh. Terus lek kudu malaikat, "Hei, awakmu ledek dunya katanya nyebrang segara pakai apa?" "Ya pakai perahu lah." "Pakai perahu?" "Ya iyalah." Langsung Masjid Al-Ihsan diculuk malaikat, "Hei Masjid Al-Ihsan, ta'al mrene." "Ya Allah, Masjid Al-Ihsan muroteko para rawuh. Jenengan boten usah melaku, senden ambek ngeten ambek ngantuk-ngantuk ngono dik ngarepe surga." Sae napa sae? Masjid ini ku boten asing kali penjenengan, jenengan boten asing kali masjid. Lek kata munggah masjid, lu nggih boten semerep masjid nggih boten kenal, wonge nggih boten kenal, nyaman lho Pak besok niku Pak. Wong bakal nggih ngrika sedaya nggih Pak. Sitah kula ngaji saged dipaham ah. Mulane Kanjeng Nabi dah kun fid dunya adyafa wa tahum masajid buyuta. Biasa urip di dunya dados tamu-tamune Allah. Biasa no di dunya niki masjid koyo dinding omahmu lho ngoten. Niki kata sing pensiunan niki sing kerja-kerja niki sing ngaji niki kata sing pensiunan. Pun boten kerja. Nggih dados tamune Gusti Allah nggih. Seneng di masjid. Insyaallah besok iso godho malaikat. Ngene ku wau. Perjalanan 3000 tahun 1000 tahun munggah tok. Enten 7 pos. Mari ngoten niku pos pertama niki lincip koyok lincip tumbak. Sing boten selamat niki. Sing salah ahli ibadah gini ku wau di masjid. 1000 tahun roto terus. 1000 tahun mudun tur bleseti. Allah, muga-muga selamat sedaya. Kapan nggih besok? Ya Allah. Ayo salat jamaah ditekuni insyaallah nggih. Kula nggih boten apian. Masih adohor kano sing adan kula adan-adan dhewe. Baba kadang nggih nyapu-nyapu dhewe. Pancen iki ae duduk kiai. Iki ae. Sing adan iki ae. Sing nyapu iki ae. Sing ngimami iki ae. Masya lek kiai ambek iki ae boten padha. Masya Allah, kula nggih boten apik sing wan boten ganok sing adzan subuh nggih kula adzan. Masya Allah. Niku muga-muga selamat nggih. Ya Allah. Sing nomor pinten? Sing nomor gangsal Allah paring hadiah nang wong sing ahli salat jamaah niki yudkhiluhu wahul jannata bila hisabin wala adabin, dilebokaken kali Allah teng swarga bila hisabin wala adabin, tanpa ditakoni macem-macem, boten disiksa. Kagem sinten? Tiyang sing salat ahli salat jamaah mlebu swarga niki boten ditakoni aneh-aneh. Takon di jamaah alisan nggih pun is masuk surga. Tanpa ditakoni KTP sing macem-macem. Saya napa saya Pak? Masya Allah. Lah lek wis mlebu swarga, di surga niki mboten enten 6 perkara, 6 macem mboten enten di surga niki. Muga ahli surga sedaya nggih. Lek pun mlebu surga, di surga niki 6 macem mboten enten. Nomor setunggal di surga niki ana wong turu. Sebab turu niki akhul maut, dulure mati. Ya napa? Seneng tok. Mboten ten ngantuk. Muga-muga selamat nggih. Lho niki di surga niki 6 macem mboten enten. Turu mboten enten. Sebab turu niki akhul maut, dulure mati. Seneng tok. Allah. Mulane kullu naimin jailun illa naim ahlil jannah. Sekaben kenikmatan niku ilang, kejaba sing gak ilang nikmati wong ahli swarga. Tamamun nikmah dakhal jannah wal fauju minan nar. Kesampuran kenikmatan niki mlebu swarga, selamat saking neraka. Mugi-mugi sedaya jamaah pikantuk bagian ahli surga, mlebu dilebokaken gadah bagian. Milih pundi kira-kira?
Melebu dilebokaken gada bagian. Milih sing pundi? Milih sing gada pinter jenengan. Melebu nggih. Dilebokno mari ngoten ditundung. Anjen dilebokno monggo pinarak metu wong. Tapi gada bagian domisili napa domisili niki? Nggih di bagian nipunan. Ya Allah niki. Di surga niki boten enten tiang tilem. Sebab turu niki akhul maut dulure mati. Sing nomor kali di surga niki boten salat. Sebab pun dilakoni di dunya. Nggih. Boten enten. Di surga niki wong sembayang boten enten. Karek seneng itu. Lah ini di surat Yasin ini lho Bu. Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Nggih. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki lahum fiha fakihatu wa lahum ma salamun qawlan mir rabbir rahim. Saya nama saya wong ahli swarga niki ya Allah seneng lendang leyangan di nisore kayu. Napa lendang leyangan ini? Istilah Roma Iramayun diayun. Masya Allah kepingin nopo-nopo ini teko dewi. Kepingin nopo-nopo niki dugi kiambak. Niki wong ahli surga, wong sing ande bagian surga. Sing nomor kali di surga nomor pinten? Nomor 3 di surga niki boten enten tiang itu, boten enten tiang buang air besar. BAB boten enten itu, boten enten niku di surga. Mangan tok tapi boten metu. Lah di dunya waduh. Jenengan mangan tok ono panggilan alam kate ngaji boten sida, Pak. Krana ono napa? Panggilan alam. Kulo anak kulo sing biasa derek ngene. Sing bolak-balik metu mlebu ae sentak kali. Wah ya ngaji ku blupet wae mbok cepetan po. Ngapunten ya. Oh boleh. Kok kapunten barang? Mungkin entene wong. Enten panggilan alam ya. Kula mari mboten sida ngamuk. Opo panggilan alam iku ngoten. Masya Allah. Muga-muga barokah nggih. Wis kena panggilan niku gak kena dianu masih karepe dhewe tok niki, Pak. Kate sembayang iqamah niki lho. Wis kena panggilan situk niku. Gagal, Pak. Nggih, Pak. Jenengan ki sami ya. Masya Allah. Ya Allah. Niki. Sing nomor pinten? Sing nomor sekawan niki di surga niki boten tambah tuwa. Pancet umur rata-rata 3 tahun. Niku besok di surga niki. Mulane daharan di surga niki tambah imbo tambah sekeco tambah sekeco. Sak bali di dunya jenengan dahar pertama kali imbo nikmat pundi? Pertama le imbo pun mboten pati enak nggih. Jenengan kepingin duren kait mangan setunggal lak seneng nggih napa nggih? Jajal tumbas malih sing setunggal malih dipangan padha kali sing pertama mboten? Mboten sami. Kula sik jemaah legi niku pengajian teng Dampit sing mudhun ngeten niku. Abuh pun mboten wanti lek nyetir niku lek mboten disusulan Lebak Harjo. Masya Allah dinpait duren sing anune pun dikoncekaken diwadhe lengser sak lengser munjung. Kula mangan niku nggih kathah. Masya kula ngomong lho anu ojo di konceki sedaya lah mungkin sing digo mule pundi kula ngoten. Tidak murung pun siap yai niku alidos niku yai. Oh mantap kula ngoten. Nggih pun alhamdulillahirabbil
Kula niku aneh, Pak. Kula ni pirang-pirang dinten niki darah kula 170. Mboten nate 170 dosa niku. Paling 1 dosa 1 niki biasa. Dadak darah niku dhuwur ngono. Mboten saged bingung kaya bayangaken ngoten niku kaya kudu ngeten ae. Mari ngoten bele wedhus, ndase wedhus gale diotik sapa-sapa kula gaduh. Niat gawe tombo. Dadak darahe 126. Alhamdulillahirabbil ojo tiru-tiru lho Pak nggih. Kula niat tombo, niat tombo kula. Alhamdulillah kula lek mangan ndase wedhus tambah mudhun, tapi lek kena kelothok tambah mundak, Pak. Masya Allah. Muga-muga barokah Pak nggih. Di surga niki sing nomor sekawan niki mboten tambah tuwa pancet. Allah tur rata. Dure rata. Kali bojo niki rata. Nah, kula kali ibu lari-lari niki lak dhuwur kula tangi. Besok niku rata. Nggih. Rata nek padha munggah surgane ya. Muga-muga mawon dadi jujuran donya akhirat. Mulane lek enten tiyang mantenan, lek enten tiyang sing muni monggo-monggo sifat itu nambik paimin. Dadi jujuran dunia, dadi jujuran kaki nini. Wah niki kurang bener nih. Didungaken muga-muga dadi jujuran dunia kaki nini kenapa sih nini niku? Napa? Nggih sampai tuwek ngoten nah, sampai bungkuk niku ah. Nini niku. Waduh, nini. Kula mboten nate kula ndonga nini niku. Kita dungaken dadi bubujuan dunya akhirat. Ya Allah. Pun sing nomor pinten? Sing nomor gangsal niku dik surgane gak ana wong poso, Pak. Mboten itu tiyang poso. Alhamdulillah nggih. Napa sebab wis dilakoni dik dunya. Jenengan lek Senin Kamis nggih poso nggih. Jenengan lek Senin Kamis poso napa biasa? Biasa boten poso. Biasa boten poso nggih. Sami. Nggih kula mek kadang-kadang niku. Muga-muga saged poso Senin Kamis Allahumma wa talu enten tamu dugi Kalimantan. Ahli poso Senin Kamis. Wonge ayu rondo. Golek bojo. Kula mengken ndongaken tok. Kula dongaken Allahumma ndang gada bojo ya Allah. Le amin nih ngoten. Amin ya Allah. Kula ngeten masyaallah. Kula sering gada tamu dugi Kalimantan Sumatera bareng niku sering. Isik kapan niku di paringi tiket kengken ngaji di Sumatera 3 bulan. Kula ngeten opo 3 bulan. Lek dhewean pisan enggak kula ngeten. Kula ngurdik pakai saji ngeten iki ngadi langkung anger balik-balik ke peduk bojo lak sekeca. Nggih, tingane 3 bulan. Sering kula dikacingi di betong ngoten niku. Mugi-mugi kempal dunya akhirat. Allahumma. Pun, sing nomor pinten niku? Sing nomor 6 di surga niki 6 macem mboten enten. Nomor 6 niki di surga boten enten tiyang hasud, iri, drengki tukaran, satron sinatron niki boten enten. Sebab iri, drengki, satron, sinatron niku perbuat sifat setan. Setan niki boten di surga, tempat setan di pundi? Di pundi? Neraka nggih. Dadi wong ahli surga niki boten enten. Besok jenengan wa naja'na ma fi sudurihim min gillin ikhwana dipundhut kali Allah sifat una-una elek, sifat hasud ini drengki boten enten dadi dulur sedaya. Mulane aksir min ashabis saleh sing akeh golek bolo sing apik besok niki ana dina kiamat saged tolong tinolong nggih Pak. Jenengan besok dari konco kulo dik neraka ditolong penjenengan. Ya Allah, Khalili biyen sing ngaji kok disaki kecegur dik neraka. Ya Allah, niki
kanca kula ya Allah. Saged dintas ruhul mukmin junudum mujannadah. Ya niki besok mboten enten Pak muni ngeten. Kapok kon. Rasain lu. Mboten enten besok ngoten niku. Mengapok-ngapokkan orang itu mboten enten. Masya Allah. Mugi-mugi barokah nggih. Lah niki. Mulane kita sedaya niki pumpung sik kuat semangat ojo sampai ninggalaken salat jamaah. Nggih, saged dipaham kula ngaji? Tarikul jamaati min ummati la yajidu rihal jannah. Umatku lek gak seneng salat jamaah bisule mati gak bakal mambu ambune swarga. Senajan amal perbuatane luwe apik, luwe akeh timbang ahli bumi, tapi uripe gak gelem jamaah, besok lek mati gak bakal mambu ambune swarga. Salat di omah 40 tahun ijenan, salat di masjid jamaah sepisan, si apian di masjid sepisan timbangane sing 40 tahun. Saged dipaham ngeten niki, Pak? Enten jamaah samanten kathah niki sing seneng salat ijen. Bu, jenengan lek salane jamaah napa ijenan? Jamaah nggih. Bapak-bapak niki enten sing seneng salat ijenan. Sing penting sembayang. Oh. Sing penting sembayang. Nggih boten ngoten niki. Ngapunten diterusaken ngaji niki. Diterusaken nggih. Muga-muga manfaat nggih. Kula nerusaken dawuh. Kanjeng Nabi niku dawuh. Niki bahaya nih. Boten kirang seprap, boten kedangon boten. Kirang pinten Yai? Kirang seprapat. Nggih. Diterusaken nggih. Tiang sedoso niki salate boten diterima kali Gusti Allah. Tiang pinten? Tiang sedoso salate boten diterima kali Gusti Allah. Nomor setunggal rajulun shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Nomor setunggal niku tiang kakung, tiang salat ijen boten maca napa-napa niku ditolak gak diterima kali Allah. Lale jamaah masih boten maca napa-napa diterima Pak, barokah jamaah. Saged dipaham ngoten niki. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Enten tiang sumbang ijen gak maca napa-napa niki boten diterima kali Gusti Allah. Sing nomor kali warajulun shalla walam yu'ti zakatahu. Sing nomor kali niku tiang kakung salat, tiang salat matenteng salat istiqomah ajeg tapi boten bayar zakat niki salate boten diterima kali Gusti Allah. Soalnya di Al-Qur'an aqimus shalah wa atuz zakah. Nggih. Jenengan sembayang sugih kok boten gelem zakat. Lah niki boten diterima kali Gusti Allah. Sing dawuh niki Kanjeng Nabi. Sing nomor 3, warajulun ya ummu qauman wa hum lahu karihun. Nomor 3 niku tiyang sembayang boten cocok kali imami. Pas moro muni ngeten. Iku meneh. Gak diterima kali Gusti Allah ngoten niki. Mulane tiyang sembayang niki alla ya'lama butlana sholata imamihi. Ojo neliti kesalane salat imam. Saged dipaham ngene niki. Lenten tiyang sembayang gak cocok, gak seneng karo imami, gak diterima kali Gusti Allah. Anjenengan lek makmum niki panjenengan cocok nopo kadang grundel? Bu, jenengan salat tarawih niki kadang-kadang sing imami niku lak suwe ya. Pas giliranane sing suwe niki, rono roiku gak kene aku ngene. Panjenengan melok makmuman terus gak diterima kali Gusti Allah nih. Napa gak cocok karo imami? Kula cocok ketok kula. Masih sing imami sapa mboten tau ngurus kula. Pokok makmuman nggih. Mboten tahu kula neliti salate imam niku. Kula dhewe kadang ngeri salah. Ngoncen sipate menungso. Muga-muga barokah nggih
Sing nomor pinten niku? Nomor sekawan. Tiang kakung minggat teko majikane. Niku sembahyang gak diterima kali Gusti Allah. Tiang kakung minggat dugi majikane niku salate boten diterima kali Gusti Allah. Napa minggat niku, Pak? Nggih minggat. Nggih. Mari nyolong duit tok juragane minggat sembahyang gak diterima kali Gusti Allah. Sing nomor gangsal tiang sing ngombe arak. Tiang sing ngombe arak terus menerus niki salate boten diterima kali Gusti Allah. Ngapunten rada kereng. Lah kapan sembayangi? Nggih, nggih kersane masih ngombe pokok sembayang urusan keterima boten nggih napa terus Gusti? Wong niki Kanjeng Nabi sing dawuh. Nggih, ya napa mbok menawi barokah salat niki tanhal fasya wal mungkar. Sing nomor 6 wa imra'atun zaujuha sakhitun 'alaiha. Sing nomor 6 niki tiang boten diterima salati tiang istri mangkelno kakungi. Bu boten napa-napa Bu ngaji niki Bu. Jenengan sampamane sembayang mari tukaran karo kakung dereng njaluk sepuro sembayang gak diterima kali Gusti Allah. Ya Allah. Lah jenengan sepuro mawon Pak nggih. Lek bojo jenengan saaken Pak. Pas teng jenengan boten nyopo, kula badhok-badhoko. Jenengan mangkel sing mesti sembayang gak diterima kali Gusti. Ya Allah, Dik, aku ku sapa, Dik? Aku lu bojomu kok dibadhok-badhok barang, Dik. Saumpamine jenengan mangkel sing mesti sembayang boten diterima kali Gusti Allah. Alhamdulillah lek tiyang riki lak sedaya jamaah niki lak kali kakung lak sayang nggih. Lek masak nopo-nopo niki gak tau disingitno sing enak-enak nggih. Padha mangan bareng nggih, Pak. Bu, jenengan lek masak sing enak-enak disingitaken kagem jenengan kiambak nopo dahar bareng? Dahar bareng nggih. Alhamdulillah, muga-muga sae sedaya. Sing nomor pinten? 7 tiang istri salat tanpa nganggo kudung. Rambutnya ketok tanpa khimar bighairi khimarin boten ditutupi sirai niki salate boten diterima kali Gusti. Lan jenengan diantarane napa rambut setunggal niki aurat. Lek salat niku ibu-ibu jenengan ditingali ojo sampak ketinggal rambut setunggal. Sing nomor 8 wal imam Jabir al-Jair. Pemimpin sombong tur lacut. Salat boten diterima kali Allah. Ngapunten, muga-muga kula ngaji ini manfaat. Lenten pemimpin sombong tur lacut niki salat boten diterima kali Allah. Sing nomor pinten? 9 warajul aklur riba. Tiang kakung senengane mangan barang riba. Salat boten diterima kali Gusti Allah. Sing terakhir salat boten diterima kali Gusti Allah taala tiang sembayang sik gelem ngelakoni kaelekan kemungkaran niku lek sembayang boten diterima kali Allah. Terus bahasa krene kanan kiri uki. Istilah Yesuti dahlan kesak tangan kesak kanan enten siwak tasbih tapi kesak kiwa enten kupon togel. Nah niki salat boten diterima kali Gusti Allah. Mulane ad-dambu minasyabab qabihun wa minasuy aqbah. Dosa lek dilakoni arek nom niku elek. Tapi lebih elek malih lek sing nglakoni dosa ni wong tuwa. Saged dipaham kula ngeten Pak. Dosa lek sing nglakoni niki arek nom niku elek, lebih elek malih lek sing nglakoni dosa ni wong tuwa. Napa sebab mambu punan? Mambu napa Pak? Napa? Kok apal jenengan Pak? Muga-muga barokah. Muga-muga barokah.
selamat dunia akhirat. Ibadah kita pikantuk ridane Gusti Allah. Akhiripun sawanci-wanci Allah manggil kita pinaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan maqbula. Astaghfir Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan maqbula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dunubana wa dunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina was-sihhah ma'as-salamah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ya Allah ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu duha jama'atan rahimakumullah. Wa sholli ala Muhammad